Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tim Begonia persiapan mau berangkat ke tempat spot. Isa Robert kayak gak niatin mantap keturun ini. Sing niat semangat. Durung setahun nih ngelimbur. Yang kepisin boncos cepitung dino. Iya. Mulai di kono jelas oleh nggo. Gak mungkin gak oleh. Ya lu yo. Oke. Buka oke ya ini. Semangat lo Jun. Semangat. Kabeh semangat. Semangat nemen wis penting ku oleh. Ini gak oleh ya ini awake boncos. Lek pas pitung dino ya sing tuku napong ya. Ya wis cek lali bakso. Mene mulutan, mene prei, mulutan. Yo, mulutan. Like, comment, subscribe, and launching. Begonia mantap. Ayo wis berangkat rek alon-alon rek. Ini bolo bagus sekali loh, iku wis persiapan iki wis gak sabar iki. Oke bolo Wis gak sabar iki anu ki restoran pian. Oh akeh pesenan ya soalnya ya. Iya Loh ngene iki rek carane golek ya. Wes penting mari dibalekno ringkes jang engko gak petani. Engko tak dungakno oleh yo. Tak dungakken oleh. Oh iya ta. Spoting ngono bolo. Bagus spote dawa spote. Aduh. Ya wis engko dilanjut maneh. Ojo lali di subscribe, like and comment lonceng. Ojo didelok tok bolo, mohon di subscribe dong. Delok api koyo ngene lho. Delok kamane api koyo ngene meluti lho. Wong sing kono iso gede-gede, wong sing kene kan sing gede. Bundal. Oke bolo, spot kita hari ini seperti ini bolo. Pemugolnya gede bolo, kayak robet ya. Ya bet, gondol lah. Gondol. Si orang penampakan bolo. Oke aku oleh situ emang ora kerekam bolo. Soalnya posisinya angel jadi gak iso ngerekam wong di isore rungkut-rungkutan koyo ngono iku. Gondol lah sampean. Oke si bolo. Cak robet gondi. Gondol bolo setrek ya. Sabar bet. Sabar bos. Aduh. Dewa jadi. Duh tempat tarikan lah iso rek. Ana perlawanan ah. Oh ya lumayan paling. Iki setrek bolo. Sabar. Kalem aja. Nek kok angel di bego ya, Bet? Gak. Sik, ngatos. Gede kowe bolo. Iki perlawanan. Emang ya ngono tapi gak kerekam ya. Ya itu Bang. Oke. Oh lumayan bolo wis. Gak apa-apa wis yo. Gak apa-apa sih. Oh ya, Bet. Oke, maknyus. Oke, Bos. Bego mania. Mantap. Mantap. Oke, bro. Oleh situ lumayan wis. Iki ini rek. Notok ah. Ya sip kok. Oh iya iki.
Oke, bro, lanjut kok sih. Tak wadani iki. Wis. Oke, bro, aku strek, bro. Tak rekam dhewe, bro. Bolone ado, bro. Duh, ora ketok rek. Kok intine bolongane njero kono, bro. Tuh. Kok culno. Coba meneh. Oh, ono bolo. Ono bolo. Kapiro iki, bro. Kapiro iki, bolo. Kayaknya sih lumayan iki. Si ono iki, si ono. Walot kok. Munggah kalem bolo. Ono arek iki. Duh, cilik dulur. Sakmene men. Wis, gak apa wis yo. Sakmene. Strike pertama, kayak pembukaan wis. Wis lumayan lah, Wigo Mania mantap. Wis tak utakane bolo. Tak rekam dhewe soal iki. Oke, enggak lanjutnya. Cak Jun strike menerek pindo. Aduh diculno rek. Melintir ah. Iya. Ketegi. Suketi yo, gak enak. Ya wis engko dilanjut maneh rek. Sik dicantolno suketi. Padha karo wekku mang. Antolno suket. Buanteri rek. Bondol maneh bolo. Bakso. Aja sampai gak kena bakso. Ini lumayan. Nyantai. Lumayan. Ngapunten nggih, Mas. Ngapunten, Mas. Masih Ngapunten nggih. Nyantai ini. Ngapunten nggih. Rituale kaose mang lho dikacok-cok. Ya wis, Wigo Mania mantap pindo rek. Lagi bolo. Kembok gede bolo. Oh, ngelawan bos. Ngelawan bos. Tuh, apa iki rek? Itu ndek gagap jebol iki. Eman bos. Oh, aduh. Kayak di Lampung iki. Aduh. Aduh. Waduh, iki kayote bahaya iki. Aduh, ngelawan rek. Ya. Kok tau jurus Wigo Mania. Wigo Mania mantap. Iki belum tumpang bolo. Oh, musuhe bos. Kan uripno kan. Iku uripno kan. Dudono kono sik arek. Dudono arek. Apa yo? Iki wis ngasui rek ambek mangan jambu. Ya ngopi, Dikewak tani. Mantap pil. Sampai dipangan-pangan codot. Mangkane tau aja ndek omahe iki hiburan so ya. Lho ya ta. Hiburan. Lho omah ngelu sesuk ngelu dirasakno dhewe ta. Heeh. Hiburan. Pikiran fresh. Hiburan. Delok pemandangan, delok arek wedok ayu-ayu iku lho. Jenenge iku apa? Hiburan. Nah, ngilangi stres. Ndek omahe kan koncone. Nah, iki boleh mbogake pokok metu lho. Angkat wis. Heeh. Ku ndok omah ya tambah loro kabeh nang.
Lho yo. Iya. Take. Oh yo Jas. Golek sing siji kok sik sregep iki kok seneng. Kok sregep yo. Oh. Sregep yo bola siji kok lho. Ngerah sing gedhe paling. Lho. Nek kene wilayah iko ambek iki. Wilayah Cak Robert, Cak Wageng, Pak Su iki wilayahe wis lek awak angek. Lek awak di kene sampun wis. Padha mbek iki ampun. Padha mbek iki ampun. Yo, ndek kene wis wilayahe wong telu. Wis gak melok-melok golek lenge angel apa meneh golek welute. Iki cuma hiburan bolo. Yo, cekne gak stres lek ndek omah tok. Wah, wis Sepaneng ya, ngarai sepaneng. Hiburan tapi menghasilkan. Nah, Iku ini. sing digoleki. Lho. Padahal ya si awan iki bolo. Nomor siji ku nyambut gawe dhisik. Nah, lek nyambut gawe ya nyambut gawe yo. Sing penting ya wis aja lali subscribe, like and comment. Lanceng. Anjing. Mania. Mantap. Ya wis, ini dilanjut meneh bolo iki ngopi ya wis ceritane wis cukup. Siap mudhun maneh bolo. Oh ya wis tak dungakno oleh. Bondo dungo e. Iya. Lah nek kene ampun aku menyerah wis. Lho, kait kate di video rek. Oh, tangane. Kait kate di video wis yuyui. Maaf, bet. Maaf, yuyu. Betis strike kedua bolo. Aduh, ini bolo. Aduh, dicok rek. Jancuk pancingmu. Gak. Pancingmu. Pancingan wis. Aduh. Sik. Aduh, ono enggokane. Ini sore lagi. Jono bolo. Strike kedua. Aku lo dikirim ngomong mau. Sik. Ora jero kok. Aduh, sedot enggak no. Enggak no. Wah, iku enggak. Ush. Sedot rek. Ayo. Doi. Waduh, ngopek. Keren. Sus. Lah kula niki kok gak kon krowoke wet. Bet kurang cidek kan. Nah, rotek. Ikune. Iku yo, ikune tumbang mana. Waduh, ini enak rek. Nah, iku ngarai. Aduh, katut. Langsung tak. Lho, aja dipaksa. Gak. Waduh, ikune wet. Waduh, opo rek. Waduh, ndek gombalong. Iku nggarakno. Digunae pedhot iku kok. Eman ya ngono lho. Pasno gruwak. Waduh, ndek kayu rek. Iki sik dibego. Cak Robert sik dibego bolo. Waduh, coplok kon. Kandhani ya. Emane coplok wis. Eman anu meneh. Lho coba meneh. Cekrak bolo. Ya iki ana sing strike rek sik anek. Padahal ya angel. Sik strike kae. Wis lumayan iku.
Strike pertama. Gue bos. Gue bos. Gue. Nah, itu ya apa ngono akeh anu. Bigone. Nah, iki strike Pak Geng iki. Lho, lah iya bigone bahaya. Gede. Iya, gede ri. Waduh, duh. Ya, itu strike, ya. Double strike, Cak Robert ya strike. Lho, iku strike. Tapi Robert. Tapi bos. Sik iki. Tapi bos. Oh, tapi delok delok oh, double strike iki rek ceritane rek. Iki Pak Geng ya strike. Puncak lo wis. Salah iki lho, enggak ada. Sik, Pak Geng sik. Iki lho. Wangono bet iki bet. Gelem long akhirnya long. Kowe wangono lho. Kena ya? Loh, podo bos. Wiku mania mantap. Double strike. Pak Geng ngambil wak bet double. Alhamdulillah yo, double strike iki. Nglideng erek sing etan yo. Padas ah. Oh, iki oleh rek. Geng soleh siji. Tanggung. Pak Su oleh luru. Gondol lah Su. Tuk. Apik ya nan ngosor mo. Wae. Tapi ini metu kalau dewet. Tanah wae. Hah? Tanah sing metu. Kok gak nemu welut kuat mo. Mandi lagi itu. Sugeng ya. Sugeng akeh tok awake. Ayo rek. Lomba rek. Kalau pen itu. Hah? Kopi. Apa? Wis aku. Kayak tinggal mulai. Enggak Pak Geng yo ketok gegeritok waduh. Cetuk. Wis dilanjut meneh Wiku mania mantap gila. Calo langsung ngalor. Itu. Ambil kok katut iki ya tarik. Aku. Waduh kudu gogo iki, Bos. Apa? Aduh. Gogo, Bos. Rokok tali. Bos. Apa wes?
Is Bego Mania, mantap. Oh, rekaman nih kok. Hei. Yo kecil apa sih? Telak kan? Telak gangkong. Belengi angel pengen ulite yo. Mantap. Wah, iki oleh bolo. Tak robet. Ngoper kan yo lho to niki. Kalau cocok ngono. Cocok iki juga. Ngendok bolongane gede. Oh, njurung. Iyo. Geblek aja gak bisa bedanya. Palengnya 100% nih. Nah, iki ya tambah 100% nih, Don. Kok orang gondol? Weluti kulong. Lah kok orang gondol lho. Antene kudu hariku iki. Dudu hariku. Iki kait mang. Kait mang iki rek. Kait mang rek. Lek gak bego soro iki. Aduh, cocok. Wah, bego ah, Bos. Ora. Wah. Oh, sik mau. Yo. Iya. Sendalen le. Sendal wet. Tuk. Sendalen. Apaan ini? Aduh, dicolok. Aduh. Cek. Geng. Pancingku, Geng. Pancingku, Geng. Selano kono wis. Andi lengi. Ayo, Geng. Ngidul. Tinggal lagi ya. Ngidul. Lah Iya. itu yo. Jolong welut long. Wong nyembure ngono kok kudu elut. Pojok. Tak pas ini. Aduh, disokok. Ya kudu ngono dah. Ngompong. Iki lho, tak bukakno iki lho. Hei. Monceng. Mari lho. Hei, Aduh, nyembur Geng. tak bukakno iki lho. Pojok terus iki. Tok, mari lah. Warnen bos. Warna iki dikenek rek. Kudu kena bos iki. Semburan iki. Oh. Iki lho, Bet. Iki lho, Bet, tak bukakno iki lho. Hei, iki lho. Iki sih bukakno apane Lah iki lawang. lho, durung tak anu. Tak lawang ah. Iki sih. Lho iki lho, tak bukakno kon iki bukaan bel ngene. Iku tak Kalau kok gak gelem langsung ini. iki lho. Weh, aku mang mari tak bongkar langsung tak cepet langsung celok. Lombong iki jenenge. Oleh sandal oleh apa rek? Bisa nyabet, kok ngoroi kok iki. Oh, tarik oh. Konku ngono yo apa sih? Lah kok ora ono pemenampakan nih. Kelaran nih. Ora sampai. Anu rek yo. Iki Gelem gak? Ora gelem. Kowe lanjut wis, Bos. Anun cebet, anun gak ro sugeng lagi. Ya lah ini tak lebokno. Ojo rono. Wis ono ketok melompong kok ya. Iki metu gitu. Cok. Ini dene di papak di kono ya, Rek. Oh, papa ki yo lek dokar. Ini gak kaya ini. Hei, tutut lho. Diu kan. Ya wis menit dilanjut meneh bolo. Wis tutupen Jun. Sing oleh kaya kon. Wis ditutup mang. Aku pinggiran kono berarti ono kon. Anjing ini itu gitu ya, Rek. Cukup wis. Wis cukup sakmene ae menit dilanjut maneh. Niku namang. Bego mania. Mantap. Mantap. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim Bego Mania finish. Mancingnya cidak-cidakan. Yo hasilnya lumayan nih. Sak pira hasilnya kil? Hasilnya sak pira kil? Wah, no sing gede rek, ndelok sing gede kil. Ah, Lulu. Gak rugi rek. Gak rugi. Soleh aku sing gak oleh. Loh, pancingku ndi? Loh.
Pancingku tak tinggal. Sik. Belum. Bolo.